Lho, iki malah ana wong mripate kaya ndok ceplokan. Wis atos lagi pertama suarane. Sampeyan sapa, Mbah? Asmane, Mbah? Aku Dewantaka. Dewantaka. Ya Dewa Buddha, ya Dewa Buddha. Jarene ajeng murungke perang Bratayuda. Ya ngono, ha. Iya pancen kepara nyata. Kula tak takon. Bratayuda niku sing duwe gawe sapa? Sing duwe gawe jagat. Ana tembung pira Bratayuda? Lho. Kowe sajake nyoba karo aku. Didu iki kepinterane pendhita karo wong kene iki menang sapa? Oh, lole. Ora usah lole-lole. Iki lagi omongan penting lola-lole. Oh, aku ki men ngalem karo kowe kok bak ora usah dalem. Ndak malah ngelmune ra metu. Bratayuda ana pira kata-katane? Yen miturut kowe ana pira? Ha, mergane Bratayuda ora iso diselaki, Bratayuda kudu dadi iki siji Bratayuda, loro Baratayuda, telu Brantayuda. Lu tau maca kowe mesti ada? Ah, pendhita goblok. Nganti susah aku ngandani sampean. Kula niku Panakawan lho. Kula niku batur. Batur niku pangembating catur. Mula sampean ndahar atur kula mboten. Sesuk nek rampung nggonku bali. Saiki sesuk. Aku durung gelem bali. Ah, Bagong kowe aja maksa ya, Bagong. Wis ben Werkudara nang kene ya ora apa-apa. Ana aku, ana bapakne. Bapak pocong kok. Oh iya tunggalane, Dur. Loh, ora basa tuwa aku makne kowe. Ora nek kuwalat. Oh iya tunggalane, ngakune murid karo Ndara Werkudara, ngakuni siswa karo Ndara Janaka. Ning kowe modele guru sing tegel yang sarake siswa-siswamu. Kowe ora elek-elek karo Werkudara, ora elek-elek karo Janaka. Ning kowe bungah nek murid-muridmu dadi korban ing negara Ngastina. Mung mergo kowe dijejeli dhuwit, jejeli bondo donya. Pendhita model apa ya kowe iki? Wis Bagong cangkeme, cangkemmu kowe. Gong sabar Gong. Aku nek ngene iki ora kena aku gelem lerem nek diliwetke. Oh. Nek kraton kok diliwetke ya ora ana ora. Al-Fatihah. Senopati Jaya Sudarga wonten timbalan sinuwun. Patih Jaya Kunjara wonten dawuh sinuwun. Wasawetara panjenenganipun ngasta bawat peperintahan negara ing Parangkencana. Sira bisa mangerteni undhakaning para kawula ingkang padha mapan ing Parangkencana. Sing maune ora duwe katon saya rekoso. Mesinipun katon mindhak gesangipun. Sirku karepku muni ngono. Ning penampamu piye? Katon sasaya kaos diweji. Mula aku ora iso ngomong karo kowe rada maju ndangku salah tampa. Wis ninggalake rasa rekoso, maksudku ngono. Mekaten. Uripe padha enak kepenak, sandang pangan sarwana. Uripe sarwa kepenak. Apa sing ditandur bisa tukel ngrembaka wawane. Ngrembuyung gegodhongane wekasan para among tani dedagang layar mbok bakul sinambi wara ora ana ingkang padha kuciwa kabeh uripe sarwa mapan lan sarwa kepenak mula ora jeneng mokal nek negara ing Parangkencana iki diasta dening Prabu sapa Pathokol Bawursari tepuk tangan panjenengan ingsun kabeh apa-apane sarwa mundhak becik, sarwa mundhak apik. Nayaka-nayaka sing wani ngenggokke dawuhing wang mesti bakal tak copot kelenggahane. Nayaka sing gaweane mres uriping para kawula tak lereni tak lebokke pakunjaran. Aku butuh nayaka-nayaka sing suci lahir lan batine, ora mung cukup suci dalam debu. Ning suci lahir lan batine. Inggih. Nindakake perintahing ratu kanthi tuwajo. Merga ngene teh. Sentosa-sentosaning negara kuwi ana 3 perkara. Menapa kemawon diweji? Ratune apik,
Inggih. Nayakane becik kawulane mesti bakal sumuyut marang Pangraing Ratu. Ing ngangka kalih nayakane apik nindakake perintahing ratu, ora tau weya marang dawuhing ratu, kuwi mujudake suwijining nayaka sing apik lan isa dadi srana kuncaraning para kawula lan tentreming para kawula. Angka 3. Kawula sing manut pernataning praja kuwi ora kok sarana dipeksa, ora, ning merga padha tresna marang ratu lan nayakane. Kuwi mujudake suwijining negara sing sentosa. Mekaten. Monggo parang kencana ki negara wis sing sentosa lair lan batine. Kawulane ora ana sing padha wani karo panjenengan ingsun. Ora ana sing merengkang marang pernataning praja. Ora ana sing tumindak cecengilan, ora ana rasa regejegan, ora ana rasa memungsuhan, kabeh padha sing saya, sing rukun. Inggih. Manunggal tetunggalan ana ing negara parang kencana. Mekaten. Malah kula menika gumun. Nuwun sewu ngatasipun paduka menika nembe mangreh praja namung sekedhap kemawon. Teka kawontenanipun praja parang kencana kados mekaten indakanipun menika ingkang kinarya dasar menapa sinuwun. Kowe ora perlu ngerti. Iki dasar kang siningit. Sesuk nek kowe dadi ratu bakale tak paringi presa. Jaya Sudarga nek negaramu arep kepengin apik, negaramu kepengin becik, peperintahmu kudu kaya ngene iki. Ngono nek saiki tak jelaske. Wong kowe durung dadi ratu, mengko ndak tumpang soh nggonmu nyekel bawah pemerintahan negara sing bakal mbok lenggahi mengko. Ya, Jaya ya. Inggih. Mekaten sinuwun. Heeh. Ananging inggih. Lek ku dadi ratu ana ing negara parang kencana ki tak rasa-rasake gutang. Liripun kados pundi? Coba nek pancen kowe wong pinter tenan Saudaraku. Kira-kira apa sing kurang menggah ingsun lenggah dampar kepraban ning parang kencana iki kurange apa? Menawi derajat pangkat sampun kasugihan iki sampun kliwat. Bondo donya mboten kirang, lajeng menapa malih ingkang kirang diwaji. Wah, kowe ya termasuk goblok. Ora paham maksudku. Inggih, kula dereng mangertos. Pate wonten dawuh. Ngerti ora apa sing kurang? Nggih. Nuwun sewu. Pasuryanipun sinuwun kirang wangun menawi dados nalindra. Bener. Apa to sebabe kabeh do guyu? Merga ora ana ratu sing pareme kaya ngene iki. Ning kowe tak kandhani ya, Pate. Sing jeneng kanugrahaning Gusti iki ora pilih menungsa, tak omongi. Sing jeneng kanugrahaning Gusti iki ora pilih menungsa. Apa dumes sing menungsa bagus kuwi entuk kanugrahaning Gusti? Ora. Kadang kala sing elek malah entuk kanugrahaning Gusti. Entuk kemenangane saka Gusti, entuk kabejan dadi wong ketrima. Ning ya ora sithik wong sing bagus rupane arep ngangkah aja kok ratu, RT wae ora iso. Inggih. Mergo ora ketekan bejane, ora ketekan ketrimane. Ning wong kaya anu sapa jenenge iki Patokol Bawarsari ngene iki iso dadi ratu kuwi adile sing kuwasa. Inggih. Adile Gusti sing kuwasa. Najan rupaku sarwa kuciwa, najan rupaku sarwa kaya ngene, ning aku iso ngrasake dadi ratu. Kuwi merga saka peparinge Hyang Mahanasa. Mula kowe aja meri. Arep gagah kowe, arep gleleng kowe, ning kowe tetep ming sak ngisor kuwi ming patih. Ming tanggo keset ndasmu ming. Nuwun sewu sinuwun panjenengan ketingalipun kagol penggalipun. Aku ki ratu sabar. Ora tau nesu. Kowe ngunekke aku dengan kata-kata, aku ya ngunekke kendhi dengan kata-kata. Kuwi jenenge wis dro. Inggih. Mula aja sok nganti nyacat karo Nalendra. Mboten sinuwun.
Saking pamawas kula kok kirangipun namung mekaten. Sabab menawi panjenengan nedheng lenggah dampar menika kathah para nayaka ing sami klesik-klesik ngraosi panjenengan. Wondene uninipun kok kaya ora wangun dadi ratu. Ora apa-apa. Nek ra sing do guyu kuwi terhibur. Inggih. Mongko wong hibur masyarakat kuwi entuk pahala. Dadi nadyan aku ora omong, aku ora ngopo-ngopo, aku lagi metu raiku tok do guyu kuwi termasuk pahala. Mula wis pantes nek aku entuk ketrima dadi ratu. Oh, ngaten. Aja dadi ratu kok diserem-seremke. Aja kok dadi ratu kok di medani-medanke. Medeni-medenke. Maksude men wong liya padha wedi. Ngono lho. Aja diserem-seremke. Iki nek iso digawe sing kepenak, rai digawe sing semanak, rai digawe sing ketoke ora medeni lan sak piturute. Wis ta titenono. Titenono aku ora gawe-gawe iki. Ora pangkat RT, ora pangkat dukuh, ora pangkat lurah, ora pangkat apa wae, ora kapolsek, ora kapolres, ora bupati. Nek raine digawe medeni, kuwi masyarakat malah do wedi. Ora cedhak karo masyarakat. Nek digawe sak kepenake, digawe santai, digawe iso menghibur, iso semanak. Aku malah masyarakat ora wedi. Wekasan oke sing do cedhak. Paham ora wae teh? Ngertos niku. Esuk nek ora ngrupak-ngrupake ratu ya? Inggih. Tugel gulumu. Iya mboten. Mboten jiru. Sepisan iki tak terima-terimake. Kowe wong loro do ora ngerti to, apa to sebabe aku sing rumangsa kurang? Ha iki do nyawango dampar sisihku iki. Dampar sisih panjenengan. Iki isih kosong melompong. Ngono. Iki isih selo. Monggo sing jeneng ratu kuwi kudu nyanding paramek. Kersanipun kuwi lho sing mau wedok dadi ratu kuwi lho. Prameswari. Oh, Prameswari. Kok paramek? Prameswari, ngono. Prameswari ku durung ana. Monggo ganep-ganepe Nalendra kuwi nek iso jejer berdua karo Prameswari, mongko Prameswarine ayu. Sulistya ing warna. Nuwun sewu. Menapa inggih wonten wanita ingkang ayu ingkang kersa dados Prameswari. Kowe pindho lho kowe ngenyek aku wis. Kula menika namung nyuwun priksa. Secara tidak langsung kowe iki ngunekke aku apa ana gelem apa wedok sing gelem karo aku? Ngono ta maksudmu? Mboten sinuwun, mboten. Suwe-suwe kok kurang ajar kowe teh. Tak dukke dadi tumenggung. Mboten sinuwun, mboten. Namung sinten ingkang dipun gayuh dening Sinuwun Prabu. Menapa widodari wangunipun inggih widodari dasaripun Nalendra gagah pideksa jejer kalian widodari ping 3. Kok ping 3 dos pundi? Saiki takono wong sak donya lek ratu semene kok gagah pideksa iki cara ngendi aku tak takon. Aku iki nek tengok kaya ember dikurepke. Iya, sampun kula mboten badhe cak munjuk atur ndak malah kleru. Lumahing bumi kreping langit. Ora ana wong wedok sing iso nuju prana ning penggalihku. Daya Sudarga, inggih wonten dawuh. Rungokno. 3 dina kepungkur aku ngimpi Daya Sudarga. Dinten menapa? 3 dina kepungkur Selasa Kliwon. 3 dinten kepengker menika Kemis. Iki nang dunia pewayangan Sudarga. Aja tok padake dunia nyata. Etok-etok men. Kowe melu patih kok tak tugel gulu musian. Oh iki. Iki. Selasa Kliwon. Selasa Kliwon aku ngimpi. Tanpa kanyono-nyono nalika aku nedheng lenggah ning pendopo ngajeng bangsal pengrawit negara ing Parangkencana. Inggih. Ana wong wadan sing nekani marang panjenengan ingsun. Wah, ayune ra jamak-jamak.
mlaku saka kadohan iki tak kinting tak kedhet tak kinting tak kedhet. Aku ngadeg dheweke terus meneng mandeg. Tak cedhaki panjenengan sinten? Dheweke ngaku wong wadon saka tanah Jawa. Saka negara Ngamarta, wewangi Dewi Wara Drupadi. Dewi Wara Drupadi. Lho, lah kersanipun menapa rawuh mriki? Wara Drupadi matur karo aku, kula menika madosi Prabu Patokol Bawarsari. Lho, apa jenengan ingsun? Langsung walah sinuwun. Kula menika sampun pinten-pinten taun mapan wonten negari Ngamarta menika mboten wonten kabagyan sekedhik kemawon. Ya tumuli kula nampi sasmitaning dewa. Supados kula swita kalian Prabu Patokol Bawarsari amargi Prabu Patokol Bawarsari menika ingkang saged mulyakaken dhateng gesang kula. Cak. Menapa? Tak candhak tangane. Drupadi tak candhak tangane iki ora bangga. Inggih. Biasane wong wedok nek dicandak tangane mongko rung kenalan mesti ngipatke to. Inggih. Kuwi ora. Malah tanganku diputer balik kempit nang nggon kelek. Wiradalah. Impen kok iso cetha. Rasa ngayal to? Iya. Aku terus mlaku bareng karo Wara Drupadi saka alun-alun negara ing Parangkencana. Mlaku bareng. Waduh, bombongku tanpa pepindhan. Terus tak lenggahke nang Datulaya. Ayo nang nggon kursimu kuwi. Aku nang kene. Drupadi mandeng mripatku tanpa kedhep. Aku ya mandeng mripate dheke. Jarene wong tuwa do ngandhakake nek wong wedok mandeng suwe kuwi ateges kuwi rasa pangrasaning ati berbicara lewat mata. Inggih. Wis iki pokoke bebas wae ukarane ya, Te. Inggih. Rasa dadak nganggo basa kawi-kawi bakso kawi ya. Iya, wis ta. Amripat padha mripat tempo terus tukul rasa tresna. Teong teong teong. Napa niku? Dadaku ana jambune. Godhong waruhe lho. Inggih. Terus tak cedhaki aku karo nembang. Memanesmu anggo jiwat agawe rujiting galing ngono. Drupadi ngadeg. Tanganku loro-loro ditampani karo tangane Drupadi temlek. Wah, getih ilang kabeh, Tren. Getih ilang kabeh. Aku mbiyen ndek rung dadi ratu senengane ngedusi wong edan. Saiki entuk putri sing ayu kaya ngono. Inggih. Tanpa tali wara Drupadi bopong gendel. Waduh. Dibopong? Inggih, heeh. Kabopong mlebu nang kedaton. Aku dawuh mban, tebahi kasure. Mban krekat nebahi kasur, Drupadi abobokke. Ngono. Inggih. Kowe kuat ra neruske critane? Kiat. Kowe ora kuat tak ajar lho, mboten. Kisah cerita iki saya suwe saya, wo, nek ora kuat ati sama duk. Bayanganmu tekan ndi-ndi? Inggih. Barang tak sarekke nang apa jenenge? Nek kasuri basane apa to? Dilamrum. Aku terus wijik. Aku terus alon-alon jajari Wara Drupadi. Inggih. Maune tengahe ana gulinge. Oh nggih. Guling tak uncalke wer. Rekaya areng ngrekep Wara Drupadi areng meluk Wara Drupadi, guling tak uncalke tiba ning kompor. Pawon kedaton kobongan geger ngalor ngidul. Emban ki do teng sliri nang pinggir amben kae. Lajeng aku nglilir Te. Duh. Gelaku tanpa upama. Wiwit saka kuwi tekan saiki aku ora iso lali karo Wara Drupadi Te. Gak iso lali, gak iso lali Te. Gumana mosih ana maningalku. Pendak-pendak aku tengok-tengok sore.
ngematke kulon ana candhek ayu kuning gemrining kaya kencana sinangling neng kono kaya ana pasuryane Waradropadi mripate gedhe banget terus ngedepi aku kling ngono bubar konsentrasiku inggih aku nek tengok-tengok nang kedaton mongko ngedep manuk kelangan aku Cecak Rawa inggih kuwi ya suarane Cak Rawa Malik kaya cengkoke Waradropadi nek aku ndelok korden kena angin kuwi ya kaya jarike Waradropadi sing kena angin wis pokoke apa-apa tak sawang kaya Waradropadi iki mau nek aku ra eling wis tak kecup wae merganipun kowe ya kaya Waradropadi edan tenan tambah ana brantan ning atiku te srana kowe budhal ning negara Ngamarta Waradropadi jaluken nek kira-kira wong Pandhawa ora menehake kowe ra iso mboyong Waradropadi tekan ngarepane Prabu Patokol Bawarsari tak tugel janggamu dina kuwi uga te sigra-sigra yen permana ganca sigra ngraken awang sesangka Nalindra mbek marwa sing sang katriku mulung mangrembak ing wadya Kurdakura reka kiri-kiri Ronanggana magawe gelarira wang-wang Prasto dapatku Gusti kula inggih sinuwun kula nyuwun pamit madal pasilan badhe mboyong Dewi Waradropadi katur paduka Gusti kula inggih sinuwun Prabu Patokol Bawarsari surtete ngati-ati duga-duga digawa ngati-ati aja keri Sluman slamet demet ora ndulet setan ora doyan tego yuwana slamet saka kersaning Gusti tak balang bata saka kene muga-muga lestarine ring sambikala ya Jaya Sudarga mriki nyuwun pamit sinuwun sing ati-ati aja kaya bocah cilik nggawa sapirangan wadyabala ya kena ijen ya ora apa-apa mriki nyuwun pamit tambang pestu sing ati-ati aja kaya bocah cilik Jaya Sudarga tak antu-antu Praptanira Jaya Sudarga mriki ngestahaken dawuh Koko Prabu dereng ngantos purnanggen kula munjuk atur ngersa paduka menika wonten satunggiling nayaka ingkang sowan nitik busananipun menika wujudipun Nalindra Yayi tumuli katimbalana menapa wigatosipun dene wonten satunggiling Nalindra sowan menika kala wau menawi namung badhe ambebuthek katentreman negari Ngamarta kedadipun singkiraken inggih Koko Prabu kula aturi lenggah ingkang langkung sekeca non Yayi Kisana sampun dinten kula tumambuk yekti saweg sepisan menika kula wanuk panjenengan menika Nalindra saking pundi sinten sinambating sarta jejulukipun Kisana nggih nuwun amit pasang kali mantabik dina bena ing ladoni dumawahing tawang tuwang sinuwun kula menika abdinipun Nalindra saking Parangkencana najan kula menika rugi Nalindra nanging negari kula menika kejajah keperintah Nalindra ing Parangkencana ingkang jejuluk Prabu Patokol Bawarsari inggih Prabu Kacepot inggih Prabu Kalasreng Prabu Patokol Bawarsari non lajeng panjenengan sinten nami kula pun Jaya Sudarga nggih kasinggihan menapa kepara saestu bilih kula menika sowan ngabiyantu ngersanipun sinuwun Prabu Darmakusuma mboten wonten kalih inggih kula ingkang namipun Prabu Darmakusuma alah dalah Nah ingaten mboten geseh anggen kula
sowan kraya-raya nganglang jagat ngupaya negari Ngamarta dinten samangke sampun pinangki. Lajeng keparengipun menapa sinuwun dene paduka rawuh wonten negari Ngamarta. Ha inggih, menika ngaten. Mugi dados ing kawuningan bilih Ratu Gusti kula Prabu Pathokol Bawursari inggih Prabu Kacipot inggih Prabu Kala Srenggala wau gandrung-gandrung kapirangu. Jernyatanipun piyambakipun menika dereng kagungan prameswari. Mila dinten samangke wonten satunggiling wanita ingkang sampun dados weteng penggalipun Sinuwun Prabu Pathokol Bawursari. Mboten sanes kejawi namung putri saking negari Ngamarta ingkang wewangi Dyah Ayu Wara Drupadi. Mila sinuwun sowan kula ngarsa paduka Gusti kula ingkang Sinuwun Prabu Puntadewa menika wonten suka lilaning penggali. Dinten sakmangke Wara Ayu Drupadi menika badhe kula boyong wonten negari kula Parangkencana. Badhe kula aturaken Sinuwun Prabu Pathokol Bawursari laning mangke dening panjenenganipun Sang Prabu Kacebot menika kala wau badhe winengku garwa minangka prameswari negari Parangkencana sinuwun. Semaning jajalan kertaning bawana iblis lanat babak anglayoni jujul anusin ana menungso sing nyela gawe geger kanan negara Ngamarta. Nalindra jeneng mamu sapa? Lho menika wonten Nalindra ingkang jumeneng wonten ngajengan kula. Tepungke yen kowe durung tepung karo aku Nata Mandura Prabu Baladewa. Waning Pintawasi Jaladrana Mangkrasana. Sinuwun Mandura, ya dasar para nyata kowe sapa? Jaya Sudarga. Wonten menapa dene paduka merpeki dhateng jasad kula. Baliya kandha karo Ratu Gusti jeneng Prabu Pathokol Bawursari. Ya Prabu Kacebot. Jagat iku ora mung sak godhong kelon. Digelar jembar jagat iki wong wadon pirang-pirang akeh. Milih kena. Lah kok dadi ku lancang ngucape Ratu Gustimu bakal mboyong marang para Drupadi. Apa ora melek mripatmu ora apa ora krungu kupingmu yen to para Drupadi garwaning Nalindra Ngamarta ya Prabu Darmakusuma. Yen Ratu Gustimu Prabu Kacebot mau bakal mboyong para Drupadi tekse bakal ngrusak bebrayaning wong Ngamarta. Mula saiki kowe bali yo. Mumpung durung tak poteng-poteng kuandamu kowe bali yo. Kowe aja nentangke kampurkaning Baladewa. Kowe aja gawe urup-urup marang atining Baladewa. Kowe ora ngerti Nata Mandura wis nesu piye. Mula pikiran ngono bakal mboyong para Drupadi. Iki mung nek nganti kowe ora gelem bali kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan ngejak apa tak tandangi kowe. Waladala. Apa dianggep aku gampang digertak ngono apa piye? Wis dadi anteping pikirku yen pancen para Drupadi diparingake dening Prabu Jaya Sudarga. Tinimbangane aku bali mung ditugel guluku. Luwung dadi ndeking pengamun-amun tak lakoni negara Ngamarta. Ah, dalah bagus. Tegese kowe wong kendel. Kowe wong kang ora jireh getih wedi mati. Yen ngono kowe wani nampa penantanging Baladewa. Aja kok jamak lumrahing kita. Nadyan Dewa Mudun wae ora bakal wedi. Yen to parangi karepku nek mboyong para Drupadi. Sudarga, ana parang. Tak gawe sayembara perang. Sapa sing cilik gedene iso ngul kadhetaning Baladewa menang mboyong para Drupadi. Kowe iso nyempal bebaune iki wonten Baladewa. Drupadi boyongan. Walah dalah. Yen ngono, ngendi papane wong netrek kadigdayan antaraning aku karo Prabu Baladewa. Kira-kira menang sapa? Lakon aku nyempal bawa ki wonten ing Baladewa yen to iso mboyong para Drupadi. Aku kencang. Parang main jalanan nantang karo Baladewa. Ora ngerti marang Nata Mandura Prabu Baladewa parang kowe. Dadi yo ngakhirat pengen modar meruput kowe. Semengkean. Koko Prabu. Boten dawuh. Nuwun sewu kula badhe nyuwun priksa.
Drupadi menika garwanipun sinten? Nun Drupadi menika garwanipun sinten? Lah menipun jagat menika sampun pirsa nek Drupadi menika garwanipun Kyai Prabu Darmakusuma. Garwa panjenengan. Wong kula sing duwe bojo we ora nesu kok panjenengan nesu menika. Nalaripun kados pundi? Modal. Sing duwe bojo we tenang. Wong sing ora duwe bojo kok bengok-bengok. Apa kowe seneng karo Drupadi? Hus cangkeme. Perkutara aja ngawur-ngawur. Lho, anane aku ngene iki aku mbelani karo Kyai Prabu Darmakusuma. Merga gering tresnaku karo Kyai Prabu Darmakusuma. Mula sapa sing ucek-ucek katentremaning kula warga Ngamarta, Baladewa wajib mbelani. Kowe ngerti ora watake barep. Aja kok bondo donya. Aja kok bojo. Nyawane dijaluk wong. Dienggo kabagyaning wong liya diwenehke. Iki ratu sabar. Dhewe sak donya ora ana sing ngungkuli. Mula kaluka, kalukengrat yen barep kuwi gedhiye wae putih. Mergo tulus lahir batine putih suci. Lah kok dadi malah kowe muring-muring. Apa ngene ana sambung peteng karo Drupadi? Cangkemmu. Wah, nyatane kaya ngono. Kula badhe nyaosaken Drupadi dhateng Nalindra menika. Yayi, dipun reksa kararjanipun Kyai Prabu Darmakusuma. Dipun reksa derajatipun Kyai Prabu Darmakusuma ing tasih panjenengan menika Nalindra. Panjenengan menika ratu sing duwe prameswari dijaluk wong diwenehke menika lajeng nyuwun sewu. Ratu Ngamarta menika mangke badhe asor derajatipun. Menawi panjenengan boten saged nandhingi ridhanipun Prabu Jaya Sudarga, kula nyuwun parilah medal Jawi, kula ingkang badhe ngajar Jaya Sudarga barat. Koko Prabu Ndarawati wonten dawuh kula nyuwun paduka kepareng wanyandhet kamurkanipun Koko Prabu Baladewa mesakaken Jaya Sudarga menawi boten kasembadan boyong wara Drupadi piyambakipun badhe dipun tigas jangganipun kula ngeman nyawanipun Jaya Sudarga mila wara Drupadi badhe kula caosaken. Oh inggih ngestaken dawuh. Pilanana kula tak ngoyak pelajaripun Koko Prabu Mandura kula semanggaken. Werkudara Janaka melu aku mangke rumiyin. Kok dadak ngajak Werkudara Janaka kok inggih dipun kanthi menika kersanipun kados pundi? Kula mboten kepengin Jaya Sudarga dipun ajar wonten ing mriki. Kula mboten badhe ngajar. Namung kula badhe nututi tindakipun Koko Prabu Mandura nyandhet kamurkanipun. Kok dadak ngajak Werkudara? Menapa piyambak mboten saged? Werkudara? Nggih. Kowe melu ora? Melu. Lho, menika Werkudara kowe melu kok. Janaka Wonten dawuh. melu ora? Nderek. Lah. Werkudara kan Janaka menika pengen nderek kok panjenengan mboten pareng menika dos pundi lho? Werkudara. Oh. Kowe melu arep ngopo? Ora ngopo-ngopo. Aja goroh. Kowe mesti arep njotosi ratu mau. Ora. Aja ngapusi Werkudara, nek ngapusi karo wong tuwa dosa. Ayo jujur. Njotosi ora? Ora. Janaka melu njotosi ora? Mboten. Mboten Koko Prabu. Tenan. Anu saestu. Kula menika namung badhe ngoyak Koko Prabu Mandura. Rak ngono to Janaka? Inggih. Iya to Werkudara? Iya. Lemuni iya kok kaya ngece lho. Ora, iki tenan. Aku arep duwe niat njotosi nek barep ora paring dawuh aku ora bakal piye-piye. Estu lho Koko Prabu. Inggih kula mboten badhe wantun dura. Menawi ngantos panjenengan njotosi Jaya Sudarga mesakaken. Oh inggih kula ngertos Jaya Sudarga namung ijen. Menawi dipun kroyok tentu pejah. Mila kula iki nggadahi raos melas dhateng pun Jaya Sudarga. Mila kula nyuwun pamit. Werkudara Janaka aja keri. Koko Prabu mbok sampun kanthi Werkudara Janaka. Werkudara, Nggih. melu ora kowe? Melu ya ayo. Yo.
Kembar, kula wonten dawuh. Aja sok kaya ngono ya, Di. Werkudara kakangmu karo Janaka kakangmu kae sok kerep ngapusi aku. Inggih, Koko Prabu. Kula mboten badhe wantun dura dhateng panjenengan. Aku ngerti. Koko Prabu Kresna, Werkudara, Janaka kuwi anggere wis dadi siji. Mesti adat sabene sok ngrasani aku, sok gawe perkara ning aja nganti ngerti aku. Mergo yen nganti ngerti ingsun mesti tak penging. Inggih, isnaken dawuh. Aja kaya kakangmu. Inggih. Lah menapa Koko Prabu mboten duka dipun apusi? Ora apa-apa, aku ora bakal nesu, malah tak apura keluputane kabeh. Duh, tobat, Wan. Kok ora bu menika nggadahi pambegan kok kados mekaten to. Kula nika kepengin kados panjenengan, kowe dudu aku lan aku dudu kowe. Pambegane dhewe-dhewe. Inggih, wis tak kendhawuh. Lajeng para paduka, aku tak ketemu karo Wara Drupadi. Ingkang wigati Wara Drupadi bakal ndak caosake marang Prabu Jaya Sudarga. Menika ingkang garwa lho. Wis to, kowe aja ngeyel. Kowe arep melu-melu kakangmu. Oh inggih, inggih. Ngestaken dawuh. Ora tak jak blonjo kuwi. Nggih, monggo kok ora bulo dherekaken ayo kembar mlebu jroning kedaton. Semawi kula dherekaken. Setyaki wis Jaya Sudarga. Yo, sing mburi wong una-una. Antasena apa? Kon ngamplengi apa piye? Lho. Ora ana apa-apa kon ngamplengi iki lho. Jaya Sudarga ana parat. Ora sandadak kowe ngayunake Dewa Drupadi. Setyaki tekan kene minangka wakiling Koko Prabu Mandura. Supaya kowe tak elingke aja nganti ana dadi banten ning negara Ngamarta. Kowe mengijin tanpa ruwak. Sawangen Wadyabala Ngamarta segelar sepapan. Ngibarati kaya dene iwak kecemplung ing wuwu. Sulung mlebu geni, tangeh bakale urip mesti bakal tekaning pati. Mula tinimbang kowe tekaning pati dina samengko kowe Baliya. Baliya aja mbok bajotake. Piye? Muni piye kowe? Apa mbok anggap aku wong loro saudon telu saurupan? Ya. Apa mbok anggap aku wong jiring getih wedi mati? Setyaki, tinimbangane aku bali tekan negara ing Parang Kencana. Ora mboyong Wara Drupadi, tugel janggaku aku mati kodhok, mati sia. Lu neng kene ngadepi wong pirang-pirang, nadyan aku kalah, ning kalahku mati perwira. Raja kaya manuk guwek ngono kok cerawat. Mangkel aku kandhani ngeyel. Iki ya ngono. Wis setengah loro kurang kok ora perang-perang. Sing ngenteni selak ngantuk ya. Omong wae ora. Ayo tangi legane atiku. Ing tiba kantep bayu atmaja ngelira isang eling ana risang satriya Wiratamtama. Oh. Hey. Biasane mampir cangkem kulum. Iki ora biasa, aku kaget kebablasen. Kenang apa, Gok? Lah kowe weruh ora? Weruh. Ketemu sapa? Sencaki. Karo Antasena. Ratu Gustimu delekke ngayal. Heeh. Bali ora gelem bali. Kowe mesti mati ning kene. Kerubuten. Ayo, aku ora wedi. Lu wong mati ning Ngamarta. Antasena pecah ndiasmu.
ties. Guajul raine. Gletak. Mbok tilikana mati apa urip? Modar. Ratu ming gleleng tok kok iki. Jelas mati. Ya ora tak kira mbok menawa urip dielingke ya lho. Ya. Gusti monggo kula aturi enget. Gusti monggo kula aturi enget Gusti. Gusti monggo mumpung anget. Kula aturi enget Gusti. Kula aturi enget Gusti. Monggo kula aturi emut. Monggo kula aturi ngemut Gusti. Emut. Tiba kantep Bayu Atmaja ngeling ana risang satriya Wiratamtama. Ngeling ana satriya Wiratamtama. Gok Nun. wong Ngamarta gelute ora wani jen-jen. Ketitik. Sing ngedepi aku wong loro. Nggih kula ngerti. Sing arep Sencaki. sing mburi Antasena. ya ulang ya. Bali piye? Niki mesti mati sampean. Lah wong Sencaki wis karo Antasena kok. Sampeyan Sencaki siji wis rantek. Kok tambah Antasena. Wah, saya nyemelangi. Tak cobani kok. Nggih. Ning mengke nek kalah mundur mawon nggih sinuwun. Ampun dipeksa, mengke ndak malah kula sing ngrekoso. Wis kula sakuken cangkem. Mundur. Nggih. Kula yo meng ngomong. Ah, sonomu apa-apa. Ini begini ya, Om. Daripada nanti Anda meninggal dunia, Mundur. ini kalau ngomong ya sampean. Aja wani pisan karo Sencaki. Sencaki niku wong digdaya, wong kliwat ukur, Antasena ku ya didak kowe mundur. Niki kula ngomong karo sampean. Aja nganti wani bisa iki mundur. Mutar kowe. Cekel angel jamak-jamak. Mundur. Sencaki, ayo aja mlayu. Maju lengkaring atiku.
Edan. Sabar. Hati aku. Nggih, kula ngerti. Wah, edan. Wah, wong jiring ketik wedi mati. Ngrubut karo aku ora wani ijen padha ijen. Apa kaya ngono kuwi watake satriya? Apa kaya ngono kuwi watake satriya? Pripun to enten apa? Gayeng tenan. Wah, ya wong niki nek gotong royong iki mesti apa-apa cepet rampung. Ora mung tandangi ijen ndak ijen. Weruh bolong. Weruh. Ratu Gusti mungsuh sencaki ning liyane wis do tata-tata. Candhak sencaki set nggon rai karo Antasena dugang jer. Candhak Antasena dugang Garukaca jer. Candhak Garukaca dugang Antarja prol. Ora entuk oman kuwi. Ora entuk oman piye? Ora oman papan. Lah iya. Kok ora entuk oman? Susu ya. Edan. Wah, kabeh melu nyambut gawe kok. Niku jenenge gotong royong. Niku saling bantu membantu niku wonten niku. Dadi kabeh masalah iso rampung niku nek ditandangi wong pirang-pirang. Ora mung sak pinake dhewe ming ijen kaya wong gleleng-gleleng kok. Ana sing mabur barang saka dhuwur. Gatotkaca. Wah, mula tangane atos ora jamak-jamak. Damangi sekali nggih, Ora pun matur mau to sekali nggih. Ana sing wonge sithik Antarja. Komplit kok, komplit. Niki nek sampean mboten ninggal kondur niku nyemelangi niki mengko nek saya nesu kabeh. Wah, saya remuk sampean. Asli kula mboten goroh. Nek sampean gelem kondur slamet. Rasa mbayong Waradrupati. Aku lho ngandel ora. Ngeyel kok kandhani. Oh, kowe pandeng rawani ndelokke. Bali ra. Bali ora. Rasa mboyong Simbok Waradrupati. Konangan Antarsena nggo gatheng siramu. Nggo gatheng mawon. Lah iya. Ngeyel kula niku wis ora kurang-kurang ning ngandani ya senengane ngeyel ora jotose wis ora. Kapokmu kapahan kowe. Diomongi kok angel. Mungsuh Raden Antarsena kok arwani nggo menang apa? Aku ya ora kurang lingilikke kok kandhane ngeyel jotos mawon. Mudar ora. Nyepelekke. Sapa iki? Iki Pak Dene. Pak Dene sapa? Pak Dene niku, niki sing aja-aja ikon mboyong Waradrupati. Lho tangkeme ora. Ah wae ngaku wae jotos wae. Wong kok kaya tong sampah. Jejeli plastik mawon. Oh, modar kowe. Antarsena sepelekke. Mula kula kandhani ndang mundura nek mboten mundur niki mengke biasane bar Antarsena niku sencaki lho, tenan lho. Kula sing ngomongi lho, sencaki lho. Ah lah ra tenan. Ngomongi kok ngeyel ora. Nek sencaki ora kowe ngomong langsung des. Sekalian ndak ganjil. Gleleng. Ora gung kowe kok ora to. Lho kanca sekake. Oh.
aja kuwatir kok. Niki nek sampean mboten ninggal Bali, oh dilongkas Gatotkaca lho. Gatotkaca nek ora percaya, kula wis ngomongi Gatotkaca. Oh udu. Ki ya padha wae ya. Mutar kowe. Ngomongi kok ngeyel ora. Kowe. Angslop. Ora karo bilung kok manut kabeh iki lho. Gamange mbiyen iku tau gawe klub bal-balan. Kula Gatotkaca Antarja ning kalahan. Oh. Niki sampean mboten gal Bali, anu lha Gatotkaca lho. Nah niku ketoke angine wis meyut niku Gatotkaca lho niki. Niki angine wis kaya ngenten iki Gatotkaca. La. Modiar ora kowe. Waduh. Wah. Modiar cocotmu. Yo anggepe kowe terus. Kok aku heeh. Wah, ora kompak iki. Mudar ora. Anggepe ora aku Sanjambaya niku piye? Gok, nuwun. Aku arep maju meneh. Kowe lagi ngomongi ngeyel. Sampeyan mengke mati lho. Wis to meneh wae. Aku duwe siung. Siung, yo. Sapa keto lak cokot tekaning pati. Yen kabeh wong amarta lak cokot mati, ora terpati tak boyo. Kula kene duwe siung ampuh. Kene duwe siung ampuh. Niki mengke nganti sencaki keto, cokot mati. Sencaki cokot mati. Gathuk cokot mati. Ondor cokot kabeh. Ondos cokot mati. Telek Ora. Akhirnya nek telek barang arep dicokot. Usatria kok dadi telek barang to ya. Ya men apa-apa arep dicokot apa arep dicokot ora bayar kok njur nekat wae ora. Wong muni anggere ra bayar kok njur apa-apa dicipi apa-apa dicipi. Cokot ra enak balekke, cokot ra enak balekke. Oh, njur nekat kancane ra oman apa-apa. Cerewet mikir tajange dhewe ngomong ngamar to kok. Dewa Narpati duwe nares ora Kresna kalangkung tresnani marang Diabanon Cinawi. Kowe Prabu piye? Ngaturaken ketiwasan. Lho, ketiwasan piye? Nalindra Prabu Jaya Sudarga pancen nyata didaya.
Sedaya para putra sami kaprajundang. Sedaya para prajurit sami mundur awit kridanipun Sang Prabu Jayasudarga. Nadan ingkang rai dipun cokot kemawon pangraos kula, panas badan kula. Wah, iblis lan panemani jajalan sekretaning bawana. Wah, Jayasudarga saya ngewa-ewake ngias Manarata Mantura Prabu Baladewa aja mingkat kok gaten. Wah, gembelo sirahmu gleleng pacakmu. Kowe iso ngundurke anak-anak Pandhawa, iso ngundurke Senopati Ndrawati Setyaki. Kowe aja kongas, kowe aja ading-ading. Ayo, Kangge, iki Tata Mantura Prabu Baladewa. Sing pasang sayembara sapa iso sing ngalahke Tata Mantura wenang boyong ora Ndrawati. Kangge, aku patenana. Piye? Kon pateni ya. Cokot tugel gulumu. Muni piye kowe? Muni piye? Cokot tugel gulumu, heeh. Oke, cokotan ya. Ya cokotan ya. Ya iki cokotan. Ya cokotan. Ge cokotan. Kowe iso nugel gulune Baladewa, sasat iso njara langit. Cokotan legane ngantiku. Hai. Wah! Wah! Mati aku. Manik jajaran iblis lan manusa ora tatanan. Wah, diapure kaya ngene kok digdaya guru karepe dhewe. Cokot guluku ora tak kipatke tugel tenan aku. Wah. Ngopo kowe? Mula dadi wong ya aja sok gleleng. Apa dianggep sing digdaya dhewe Baladewa. Tiwas bengok-bengok nyumbari mungsuh meng dicokot nggon gulu mundur. Nek cara aku isin dicokoti awake rasane panas. Awake rasane panas. Nek ora tak unduri aku iso tekaning pati. Watake wong maju perang aja nganti mundur yen wis tekaning pati. Kuwi watak Werkudara. Werkudara dudu Baladewa. Ning watak kasadyan yen bisa kabeh kudu ngrasuk pambegan sing kaya ngono. Nek cara aku maju meneh mbelani Drupadi setengah-setengah. Ora lahir batin nek cara aku isin. Maju meneh. Panuswari jajaran iblis anak. Jayasudarga, menungso kang kaya kowe. Apa dikira Baladewa kalah karo campurmu? Kowe nyokot Baladewa kowe iso nadai Kyai Nenggala, Kyai Alugoro. Aku meguru karo kowe 20 taun legane ngantiku. Ene margane patimu bareng. Mbok wong iki aja gampang diobong. Wong mung dibombong Werkudara kok terus karepe arep nesu. Ra gayeng. Jayasudarga menika digdaya. Nek ora wedi, inggih kula ngertos panjenengan mboten ajeng kula ngertos. Ning menawi panjenengan majeng mawi Nenggala, mangke nek ditamani Nenggala ora apa-apa, sampeyan malah kewirangan lho. Lho, urung dicoba ora apa-apa. Ning kula kaget ngertosi, menika mboten napa-napa dipun tamani Nenggala. Lah kok Kyai Kresna ngerti? Ngertos. Terus iki piye supaya Jayasudarga nerima ora bedah negara Ngamarta? Gatotkaca wonten timbalan. Mrene yo nggih. Tak jaluk gawemu kowe gelem ya? Nggih. Menawi ingkang dawuh Prabu, nadyan kadhawan pejah kula nderek.
sisip sembire kurang-kurang bejane pancen gondol nyawa nanging kanggo supaya milujengake kelawan awakmu Wara Drupadi kudu ngono Gatut. Lho iki ngestaken dawuh. Kebareng Paduka manjing Gendhaga. Gendhaga iki tak akokke isine Wara Drupadi mengko tak wenehke Prabu Sudarga kae mau. Lho iki. Mengko yen wis tekan negara Parang Kencana yen Gendhaga iki dibuka sing prayitna ngati-ati nggunakno Aji Narantaka. Aji Brajamusti Prabu kang jeneng Prabu Pathokol Bawarsari ringkesen. Ringkesen aku pengen weruh kaya ngapa wujuding Prabu Pathokol Bawarsari. Lho iki ngestaken dawuh. Manjing Gendhaga. Lho iki ngestaken dawuh. Sik, Kresna sik. Engko nek nganti Garukaca cilik loro gedhe tekaning pati sampun to. Mangke dipun awat-awati saking ketebian. Oh ngono. Inggih. Yo, aku manut. Manjing Garukaca. Lho iki nyuwun pangestu. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik Garukaca. Jaya Sudarga. Nuwun sewu menika sinten? Ditepungake wae aku Nalindra Ndrawati kadange taruna Kaka Prabu Baladewa. Walah dalah. Sinuwun Kresna. Iya, pancen mengkono. Keparengipun pados pundi? Menapa badhe dipun terasaken anggenipun adu atosing balung uleting kulit. Nadyan kula ijen tanpa ruwang parandene kula mboten badhe ajrih mengsah tiang-tiang amarta. Aku percaya marang kaunggulanmu Prabu Jaya Sudarga. Nyatane Kaka Prabu Mandura wae ora keduga tanding kridamu. Lho niki. Lajeng parengipun Yayi Prabu Darmakusuma wis tusan karawan aku maringake Gendhaga isi Wara Drupadi. Aja nganti kodanan sarta kepanasan salirane Yayi Wara Drupadi. Mula banjur dlebokake ning jering Gendhaga. Waduh, walah dalah. Wah, ngaturaken panuwun ing tanpa pepindhan. Menawi mekaten Wara Drupadi sampun kaparingaken dhateng kula. Marata gage sawangen iki Gendhaga isi Wara Drupadi. Oh iki. Gawanen bali. Aturna Prabu Pathokol Bawarsari Prabu Kacepot. Lho niki ngaten. Selak dados pengantu-antuning sinuwun Prabu Kacepot kepareng Gendhaga badhe kula boyong. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Sinuwun Mandura kula nyuwun pamit. Mbah racaturan. Panjenengan menika mbok ya aja ngono di pamiti apik-apik kok siji engkel. Nyokot gulukul. Lah inggene nek sampun paripurna ta peperangan kok dadak kaya ngono lho mbok ya. Yo. Sudarga sing ati-ati muga-muga kesandung kesrimpet lakumu. Lah. Wong nyangoni kok kesandung kesrimpet. Mboten napa-napa. Kula ngertos kados menapa sengkel penggalipun Sinuwun Mandura. Kula nyuwun pamit jinuwun sing ati-ati aja kaya bocah cilik Prabu Jaya Sudarga. Lho niki. Arjuna kula wonten maring adawu. Tak kira gerahing Kyai Semar ana sambung rapetin Nalindra ing kemapan ana ing Parang Kencana iki Dimas. Genge menapa Paduka Kanjeng Kaka Prabu paring dawuh mekaten. Lho iya. Ya mung saka panggerbaning penggalipun Kakang upama ta luput jer pun Kakang kuwi manusa lumrah. Inggih. Kepareng Paduka. Kowe lumarapun ing Karang Kadempel, tilik ana Kyai Semar ing nandhang raga. Lho iki. Matura yen to ngamarta lagi wae geger. Merga ana pengamuk ing utusan Nalindra saka ing Parang Kencana ing jeluk Prabu Kacepot. Lho iki ngestaken dawuh Paduka Kanjeng Kaka Prabu. Tak kira Kakang Semar wis tanggap marang sasmitaning sun iki mau. Arjuna lho iki. Nah ngaten kula nyuwun pamit sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Lajeng Kaka Prabu, aku tak nututi kelawan Gendhaga isi Gatotkaca mau kelawan kadangmu Jodipati. Lan sak perangan putra-putra Pandhawa. Lho iki ngestaken dawuh mangkata Janaka nyuwun pamit Kaka Prabu Mandura nyuwun pamit yo. Sur titing ati-ati duga-duga digawa Janaka aja kaya bocah cilik. Kakang Semar. Aja kaget aku ing Prapta, Kakang Nayantaka. Wilujeng Tandara, ya Bagaring slamet tekaku. Wilujeng Den, ya Wetruk dak tampa. Bapakmu tansah kaya ngene Nalagaring. Nggih, Mas, nganti susah. Apa ora ana cara kanggo bapakmu gelem paring pangandikan? Ora iso niku angel, aleman kok niku. Nek carane bocah cilik niku aleman. Nganti jeleh lek kula ngripe karo Petruk ya, Tru. Heeh. Muni mumet sithik dhisik wah sambate ngarwara. Mbok coba aku tak matur karo bapakmu lho. Nggih, dijajal mawon mboten apa-apa. Kakang Semar, Kakang Nayantaka.
Angiya Kakang wurhanamu yen to negara Ngamarta ketaman lelakon Kakang Semar ana suwijining nalindra prapta ning negara Ngamarta ing ngaran Jaya Sudarga ngayunake marang putri ya kuwi garwaning Koko Prabu Puntadewa. Mongko kanyata Jaya Sudarga maudeg sekti kalintang jayaning perang. Wekasan kabeh senopati Ngamarta padha mundur. Tumuli samengko Kakang Mbok Waradrawadi binoyong dening Jaya Sudarga katurake marang Nalindra ing parang kencana. Prabu Kacipot ya Prabu Patokol Bawursari. Kakang yen tanpa Kakang Semar kaya ngapa lelakoning para Pandhawa Kakang Nayantaka gunjang gancing langit kelap-lapaton lir kincanging risang mawe gandrung kocap kacarita nalika semanten dupi midhanget wonten Nalindra ingkang jejuluk Prabu Kacipot ya Patokol Bawursari. Dadi gumregah Kyai Nayantaka mila gregah kaya wungu saka nindra. Nek mboten silih pamireng ndara wau paring pangandikan. Nalindra parang kencana Prabu Kacipot. Iya Semar. Nggih Prabu Patokol Bawursari. Iya pancen mengkono. Ingkang ngersake Ndara Drupadi. Iya Kakang Semar. Kakrokane. Kok kaya ngerti sapa ya, Pak? Kok kaya ngerti sapa ya, Pak? Wedhus-wedhus rasa do ngerti. Kuwi barang waras kok ngono iki anake wedhus to. Pancen cebleng tenan kok. Sengit aku mau ya lara direripe ben mari bareng mari anake dunekke wedhus. Iki sing marake kula waras. Karepe iki Kyai Semar Widhen ampun kesuwen teng mriki. Awi dijujuk negara Parang Kencana kula tak ketemu karo sing jeneng Prabu Kacipot niku wau ndara. Semareka den prayeka sumureres. Jagat Dewa Bathara ya jagat pangestungkara. Jaya Sudarga. Iya. Kula ingkang sowan sinuwun. Persasat kaya ngenteni sileming uwuh. Kumambanging Sila Kresna. Inggih. Angkana ingsun ngrantu marang Praptanira Senopati Jaya Sudarga. Iya. Komalah nggawa wadah jangan. Iki apa Jaya Sudarga? Inggih. Sik, sabar. Cangkemmu kalah ro knalpot. Inggih. Nyuwun pangapunten sinuwun. Menika gendhoga isi menapa ing paduka kajengaken. Maklud su. Walik. Maksud lu. Maksud lu? Nalika semanten sinuwun duta kaliyan kula menapa? Kowe tak utus supaya nyuwun putri saka negara Ngamarta ingkang wewangi Dewi Wara Drupadi.
menapa ing sampun paduka dawuhaken menika kasembadan panjangkanipun sinuwun Prabu kaciput inggih Patokol Baworsari. Piye? Kasembadan panjangkanipun sinuwun Prabu Patokol Baworsari. Wah, dalah Jaya Sudarga ora ujar ora kaul. Sesuk tak gantung. Wong saged ngaturaken menapa ing sampun paduka dawuhaken malah digantung. Maksudku tak gantung jabatanmu. Jabatan Alendra dadi kadange Taruna Prabu Jaya Patokol Darwanu Swasaya. Yo. Kowe tak dadekke Ratu Gong Binathara. Inggih, matur sembah nuwun. Pate Wonten dawuh. Kowe tak unggahke derajatmu dadi RT. Waduh. RT menika jabatan ingkang aja ngemengke, gawe KTP, gawe apa-apa tanpa tanda tangane RT ora iso kelakon. Ngaten. Iki isi Waradropadi temenanan. Inggih. Saestu sinuwun. Aduh. Jaya Sudarga wonten dawuh. Nek pancen kaya ngono. Isine bae Waradropadi tenan. Coba tutuping gendhaga iki copoten. Nek Waradropadi tenan tak tubruk, tak gendong nyemot, tak gawa neng Tilamrum Jaya Sudarga. Yatangan ing kalangguan aglar pandan Munsartina lir kekonang surum sorotitan padang kasor lan bajaring purnaming kegono dasare mangsa katiga sigar sambuka tutuping gendhoga Sang Jaya Sudarga parandining salebeting gendhoga Raden Gatotkaca Camet Aji Naranta kanggo ndeli punang tutup temah datan kawo sambuka tutuping gendhoga kagiat kadrakasan Prabu Jaya Sudarga wau. Sewu-sewu kalepatanipun ingkang abdi tadhah wadana sinuwun. Nyatanipun tutup kula bikak mboten saged. Goblok. Wong isih kekancingan ngene kok dibuka. Mika mboten wonten kancingipun. Nek ngono pancen pinesti Waradropadi rada aleman. Nggih. Njaluk sing buka panjenengane ingsun. Rada mundur Jaya Sudarga. Iki kok nek tak buka Drupadi ngetok lak tubruk. Nggih. Kula semanggaken paduka Gusti kula sanata. Sumangganipun badhe buka tutuping gendhoga menika. Iya, njaluk pangestumu ya. Nggih. Gunjang ganjing langit kelap-lapaton. Lir kincanging risang mawe gandrung. Binokak tutuping gendhoga. Klakon kabukak punang gendhoga nalika semanten tanggaping gati risang Garukaca. Kemutan dawuh timbalanipun ingkang wohing Darawati. Sigra nyaut Prabu Patokol Baworsari den beto ngambandir kantara pagat Prabu Jaya Sudarga. Waradropadi. Halo. Waradropadi kowe ndelik nanti Waradropadi. Wah! Wah! Bola karpete. Bola. Ngarepe dhewe bebeto singa barong utek-utek macan turu.
Gatotkaca kasinggihan. Wis bisa bali ana ing kene. Pun wae ingkang nututi karo playuning Jaya Sudarga. Kula sampun saged mikut Prabu Kajeput iki Prabu Patokol Baworsari. Namung nyatanipun kekiyatanipun ngedapi-dapi kula dipun buang ngantos dawah wonten ngajenganipun Prabu Ndrawati. Loh, lah kok edan temen? Ing atase kowe iki satriya babaran Kayiwangan. Mungsuh Prabu Kajeput kok iso dikipatake? Nyatanipun mekaten. Werkudara njajal ora? Kaya apa dapure? Cangkeme. Ayo, wong Amarta senengane apus-apus. Menehi aku Gendhaga jarene isine Dradropati, jebul isine satriya sing iso nylenthik tanpa sutang, mabur tanpa lar. Sing duwe satriya sing duwe caping gunung. Saben bengi nyawang kono. Caping Basunanda tlumpah padha kacerma. Kotang ukuran 35. Endi manungsane? Ama Suramrata, Jamrata. Iki sapa ngaglan ning ngarep aku, Raden Werkudara? Wah, ngerti karo aku. Ngerti aja meng kowe. Bapakmu aku ngerti. Sapa bapakku? Prabu Pandhu Dewayana. Mbahmu aku ngerti. Sapa mbah? Abiyasa. Mbahmu meneh aku ngerti. Sapa? Palasara. Mbahku lisak dhuwure Palasara. Pala kependem. Pala kesimbar, pala gumantung, kudus. Ora kena nesu Werkudara. Wah, kaya aku tau krungu swara iki. Krungan-krunganen kowe. Wah, kowe ngalahke Gatotkaca. Bapakne ora trima. Mbane kon melu sisane kene. Ilane. Wah. Ngapa sih? Wah, tendang ora apa-apa tak kon males kok ngambung pupu. Wah, dicipok. Kalah to? Alah, Mundura. wah, edian dapure kaya wungkal menangan. Ora pati nduga mono jane wong iki kaya ngapa lho? Kok polahe gedabikan mrono mrene iki ngapa? Suka-suka.
Aku nek ora gedabikan rasane awak kurang sehat. Ayo ndi kae mau. Sing gunake kukune arep nyubles wetengku. Weteng kaya ngene cubles nganggo kuku. Sapa iki? Takon karo aku Ratu Ndarawati Prabu Kresna. Halo. Kresna bojomu telu, halo. Konangan kowe saiki. Kresna bojone telu. Rukmini, Setyabuma, Jembatan Ancol. Jembawati. Heeh, Jembawati. Ya. Anu apa wae? Lho mesine aku mbelani adikku Werkudara. Werkudara adimu to? Iya no. Kowe wani karo aku. Sing nawedane apamu wae? Lho. Wong gelut kok nganggo mah ngono barang iki. Sing nawedane apamu? Kendhi Tayat Mimang kadangul dewa. Ora ngalake karo Prabu Kacepet, ya Prabu Patokol aja kuwalik. Prabu Patokol aja kuwalik. Aja Prabu Pakon Patokol ya. Tiban senjata cakra pecah dadamu. Tibano Mati dening aku Kepiye kae maksude? Mune tiban jata cakra kok minggat. Wong kena jireng getih wedi mati ya kaya ngono kuwi. Ayo wong Ngamarta ora meneke Hidropadi nang pelukane Prabu Kacepet. Lali Sungsang bawana balik kaya anu Ngamarta. Semar wis waluya nirmal temajati bengestunipun sampun kula sontekke kok niki wae kula ming kelangan karo kelangenan kula Ndara. Lho kelangenanmu sapa? Napa sampean mboten prisa? Nek sing loro niki rak ming anak kula angkat, nek kelangenan kula rak sampean sampun ngerti to karep kula. Lah kaya apa? Kelangenanmu ngamuk kaya apa? Pundi? Neng kono. Lolo Gareng Petro. Adimu kae cekelen ganene. Nggih, sing kaya tangan bawa nggih. Ada orang fakir miskin. Wah, rombongan kere. Kok medhoke karo aku apa anggemu kowe iso menang karo aku, ha? Iki sing jeneng Gareng, iki sing jeneng Trepuk. Wedhus kok iso dadi kaya ngono ya terus gleleng tenan sandangane ya mas-masan kaya ngono. Lho, orang kaya pada kecah tipis. Rak Bagong to. Ngawur Bagong sapa? Sok kenal kowe. Kowe iki wong melarat kang anggere ketemu wong sugih kok sok kenal. Sok akrab padune golek sandang pangan. Ana? Oh, minggir iki dudu kelasmu. Kowe kelas ekonomi lemah. Iki kelas sing para her-her, kelas sing para priyayi-priyayi, ora kelas kere kaya ngono kuwi. Mudhar dening aku. Nuthuk aku kowe.
begogok kok diliwati. Iki mesti ketuane kere. Ketok tuwa dhewe, lusuh dhewe. Blekudhek dhewe. Awakku bali seger. Awakku bali kepenak. Otot bebayuku sing mau ning Lokro Kendho saiki kok kaya entuk daya kekuatan. Oleh. Ngapa ngoyo aku tole-tole? Kowe ra anakku to. Wes ngawur iki putrane Sang Hyang Bathara Wenang e. Nek omong waton jeplak cangkem. Wedhus tenan kok. Iso digdaya ya menungsane ya. Aku getak e, Leng. Apa tok aku ya digetak. Kowe ra menang nek karo iki meh padha kekuatane karo bapakmu. Mergo iki dumadi saka ayang-ayangku. Ayang-ayang apa? Ora sudi dadi. Mikir. Ayo kana-kana do turu nang emper toko kono. Mikir. Aku ora omong karo wong kere-kere, mikir. Kana-kana do turu nang isor kretek kono kene. Ediat. Nglarake ati tenan ya terus ya ben. Iya kok anggere. Ngapa kowe ndang ngapa? Nyong. Ya iki ketuane kere kuwi sedene kowe. Tampani, heeh. 100 go wong telu. Urung tau nyekel 100 ta kowe? Urung tau nyekel 100 to, 100 kaya ngono kuwi abang, nule 5. Bendina ming ewon. Su tenan. Bapakne dikuya-kuya. Kowe salin ora kowe? Salin piye? Salin dengkulmu mlacot. Ora salin ditenono, tak ajiar dhewe. Lho, wani mbek aku. Sing lawedeni apamu? Kuwi ngon-ngon muter welu terus drapah wis kalah-kalah. Aku dadi kowe arep mungsuh karo aku. Arep piye? Kowe arep gunake kekuatan apa karo Prabu Kacepet? Ya Prabu Patokol Bawarsari. Ngejigir rambune nak. Apamu kapan kowe? Bapake sepelekke. Ayo ndang gewis. Ndang gewis. Apakmu kapan kowe? Wong arisan iso semaput kabeh kok. Ora diden kemer. Babar dadi ning wujud. Apa ora? Apa ora? Terus Pak, terus. Mangkel aku dunekke kere-kere terus Pak, terus. Terus Pak. Waduh. Raine biru erem. Le. Waduh, ayo keracunan nek kowe. Bagong tenan malah keracunan piye, Truk? Wis benengke wae ora apa-apa ora. Aduh. Wala. Kaya mabuk perjalanan ya, Truk.
Edan. Bapak saking tresnane karo Bagong tinggal lunga Bagong nganti lara ya. Aduh. Ayo gek waras. Waras cengelmu kuwi. Kebangetan nek kowe Pak nganti metu ampase barang. Sarunge nganti kuning. Kono ganti kono. Cerewet rasa dadak ganti ben. Anggo rak garing dhewe. Waduh. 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 Wah. Wah, luwih medeni iki tenan. Bagong. Dadi ratu barang. Ayo karepe panitia. Jane ya sirku ya emah. Lah iya. Lah terus wadya balamu kae. Wah, patik senopatiku sing penting ki nek takon ganti ndak malah dadi kaya ngono terus ngrekoso. Sinuwun kok sampun lukar. Wis paripurna lakone. Ya menggo kaca benggala sing jeneng kawula cilik ki ya diwenangake nggayuh derajat sing dhuwur. Merga ketrima karo orane menungsa ki gumantung karo sing gawe urip. Cacing kae kala mangsa iso tekan pucuk gunung. Kenapa menungsa tidak menggantungkan cita-cita setinggi langit? Jikalau jatuh akan jatuh ke dalam bintang-bintang. Cerdas. Pinter. Lajeng kula ganti. Inggih. Ganti kae. Inggih. Ayo. Gek kondur ning kasatriyan Dresila Geni. Kendali soto kira. Oh, ada kendali. Lali ya, aku tak kira nek wis sampe. Kono kondur ning kendali soto. Lho niki. Warakudara wasawai Warakudara Ratu Gustiku tekaning pati belakno. Wah, kowe kudu mati. Kowe. Rasan kanikmatan karukunan sedaya sumandinga dhateng sanak kadang kula ing sami lenggah wonten ing Palbabang mriki tansah sengkut gumregut tanganipun gotong royong saengga mujudaken desa ingkang sae lan saged migunani tumraping para kawulanipun. Ya purnaning gati sura sudira janing kang ret saha brasta tekaping kula Darmastuti rahayu sami makaru rahayu samya pinanggih Ndara.